Uh, pancen enak werdene iki. Kopine Pak Loro, jajan akeh. Sik tak ngruput sik wis dulu. Pancen enak rek. Urip desa iki yo ngene iki wis. Disyukuri. Kok mbelino tahlilan yo warak wetenge. Rokoke sik. Lah iya. Wong kabeh sambat tok. Aku lho ndak mau gawe bang sambat bendino kopi rong ceker jajan nanti entek. Wong kabeh padha sambat, ada bersyukur blas. Kaya aku iki lho, ayam tentrem uripe. Arek-arek lho rene blas, lho muncul blas. Apa turu kabeh ta arek iki? Lho arek tapi enak baru jagongi. Siapa yang tahu, siapa yang mau kau di sini, ku di seberangmu. Iki lagu viral nih, lagu nyari nom-noman nih. Wah, ngenomi mana ya lagu? Tak apal tapi. Sopo suarane mlaku di-share kok wong stroke. Tong-tong saat nebus maneh. Lopot iki wis. Kok ada rene iki. Tak sing ngono sih rokok wis. Opo, ngono rokok lha iku. Sino siji ae. Kayak sungkan nek dhewe. Iku kaya sing tukang nempel ban iku yo. Iya, Cak, bener, Cak. Wah, iku ndak ono akeh opo iku. Wah, kali lek iku. Akale buak kaya bantongan iku. Dang-dang sino wis. Iki sino wis. Ya wis. Cak. Pura-pura dak rono iku wis. Jarno channel liwat ae wis. Ojo diwasi. Jarno, aja diceluk. Ojo Jarno wis. Penyakit wong. Jarno channel liwat terus ae wis. Jarno ya, direken lho. Undeng. Jarno wis. Jarno channel kosek-kosek sing Jarno cek tipis iki lho. Ki, aku udah dihampirno ta? Nggak nyelok aku ta? Ndak nyeluk. Terus wae kon iku wis. Kok tega kon Kri, kon begal karo aku ta? Celon aku dilu ae wis. Bisa nae. Ayo Kri. wis terus ae wis, ndak butuh aku wis terus mlaku rono wis. Ya wis. Lek om ndak nyeluk aku ndak masalah aku. Tapi aku tak mampir dhewe. Lek modelmu sak duwe isin ta. Budget ngono ae penggaweane. Pancet. Lan dari isin yo. Dari sini ku. Ya ndak masalah lek aku Kri ndak dihampirno. Ya mampir dhewe. Aku ning ndak isin-isinan Kri lek koyo ngene iki ono enak-enake Kri. Ndak isin aku. Tumben awakmu duwe rokok. Yo tuku rek. Awake ku. Biasa awakmu ndak duwe rokok tumben. Tuku. Garis itu Kri. Ndak isin ta ngono iku. Aduh, aku lek koyo ngene iki ndak isin Kri. Kok nemen-temen rek. Iki rezeki ndak terduga iki. Juru rezeki di situ sama neman genku iku. Kopine diake iki loro. Aduh. Enak-enak iki Kri. Cak, sepurane Cak. Tak rokok ya Cak. Nek awakmu iku butuh ndak duwe isin. Ndak duwe kutok. Kutok ndak ono. Piyu Cak, menusuk hati. Loput. Apa Kri? Nanggung gila kopine wis entekno iki jajan-jajane wis. Ngampun nanggung. Aku ndak ditawani awakmu wis sekate rencana wis tak umbi kopi ni Kri. Lah iya ampun terus ditawani dhisik ngono. Murni iki Kri. Murni wis. Biasaan kan. Murni Kri. Cocote. Casin rek. Paras. Ya waras. Direkane diantar aku.
Biyu rek sak sin rek. Buang teneman selepane ndak mari-mari. Kapan mana kate mangan ketan? Yang ngene iku wis ndak kuat mangan ketan. Iki mumpung sik waras. Apa ono ya dipangan, ya ono ketan dipangan ketan. Casin. Tungaren Riko kok metu. Wong biasa mbek bojone dicancang. Kancang-kancang. Direkan sapi lah aku. Oh iya rek, aku mau pamit metu dulu. Tuh obat nyamuk aku. Saya tak mau lihat aku wis. Nyamuk bojoku engko. Pinter kali ini. Lek wis tak badokane ate balik. Gawan iki ada iki sapa te buak iki. Go. Gri, tak gowo pada iki. Ya wis aku tak mulai wis. Matur nuwun Khusus kesane wae ya. Casin. Iya, bisa. Ya teni bojoku iku. Iki tak gowo pisan iki. Aduh, Kri. Tak mulai aku matur nuwun ya. TS. Main nakal pisan Casin. Pinter kali. Podo tibae ndak duwe isin pisan. Kri. Aku tak pamit pisan yo. Aku matur nuwun sing akeh lho. War kok tenggo wis ya aku mancen yo tepak luwe iki, Kri. Aku tak pindah yo. Rokokmu wis entek ngono. Matur nuwun sing akeh aku yo. Hai, Kri. Oh, beda sih. Weteng wis warek balik kabeh. Wis dibiasano rugi tanggane iki. Aduh, biasa ngene-ngene iki wis rame-rame petugas bagi-bagi kupon. Yo gak ono yo. Apa sik keso ta? Biasanya cupas nongol nggowo biasa iku. Iku kan paling seneng lek ono acara-acara ngene iki. Mar siji lek iku. Lemut akeh. Sing gawe korban iki sapa ya? Awak penting ngrubungi lemut. Nang di juplah rek gak rene-rene biasa wae nang kene. Wanale bawa anjir kan. Enak lek bulat nising langsung lancar iki. Rene. Oh, tak tenteni ket mau. Kagok kupon rene. Weh, medhi ana kene. Hahe. Dikira ndak ono jenenge aku ta. Nyeluk sing apik hahe ae. Oh. Kan opo kon dhewean kene iki? Ndak nyeluk aku hahe. Kupon-kupon opo? Hah? Sampean panitia korban, Riz. Biasanya kan gue kupon. Aku deket mau ngarep-ngarep sampean mbek cuplas. Kan biasa ngene-ngene sampean wis nggo kupon biasa. Jaluk stok leono apa loro ta? Ndang please. Wong gawe iki live aku please. Wah, niku lek gratisan cek senengi. Ono iki kupon. Kupon giliran mati gelem kon. Ya lek kupon iku yo sepurane ae please. Pen dhewe aku gak njaluk. Apa yang njaluk iku? Iki menawa sampean gowo, ora mek takon. Ngoro kok awakmu. Ora takon rokok kon, iki ae entuk tahlilan kon. Rene gak nggo kupon terus wae rono kon. Oh, tau njaluk ae padha-padha iki. Ono terus wis. Kon niku ndak kena disambati kanca iki. Hah? Kon niku rokok jagakno tahlilan karo widakan tok awakmu iku. Payah. Lek awakmu duwe rokok sak apak ngono yo Kita singit no. kon niku ki. Mulai biyen kok pancet ae. Tolong ki. Tumpes kon. Ngono. Mangane iki wong yo biayaan wis tuwek iki. Koyokku ki. Aduh. Ki, Apa? Ketep. rokoknya joinan ki. Cuman. Ayo ki. Aduh, Mari nes entene kuninge. Woi enak gini. ya Allah.
Ini juplas please. Mbuh ndak ngurus arek iku aku. Tak wawu aku. Ora sampel yo. Mari beli. Menang mau please. Sopo? Iku juplas. Cuplas. Iku. Sopo cuplas? Opo arek iku. Mari tak sikat wingi bengi wis. Wantem wetenge be aku. Makane mabuk. Omongane ngelantur-ngelantur, nantang-nantang. Aku sangi ndak konco api ndak kurang ngandani. Doro arek teko maneh ngono tak sikat maneh tak lebokno karo tak oncono kanal be aku arek. Wong konco kok megelno. Sopo? Cuplas. Ndak kira wani rene areke. Aduh. Ndak kira wis. Ndak kira wani wis. Pokoke arek mari jebus. Mun jebus arek tak swikat. Yo, terus no. Aku saiki normal lagi, aja macem kon tangan begini. Gebuk aku aja enak kon. Nyeplak aku lagi. Tak sikat bagi aku lagi. Kon ndak kondom mrene mau ki. Kon ndak genah kon ki. Ini mau aku. Wah, sampean gak ngrungokno. Mbok urusanmu saiki wis. Yo, Oke, gua mana lagi? yo ndak ngono plas. Aku sik buru iku meeng acting plas. Mosok awak ndak ruatku ta. Ya tapi ya ngono, bro kon iku lho. Mosok sak langsung geprok nang raiku. Yo Ngono. Yo. Saya posisi sadar iki aku iki. yo aku yo mosok ngerti lah awakmu moro jebus, ha? Wis apa karepe Wis, iki? ngene lungguh dhisik. Lungguh dhisik. Lungguh dhisik. Kok tak karep aku iki lho. Lungguh dhisik. Hmm. Sik lungguh kene dhisik plas. Tapi kok mampu kawa-kawa rek. Mosok. Wis. Saiki diklirno masalah mambengi kowe. Yo, Yo saiki yo piye awakmu yo salah plas. apa salahku? Saiki nduk usah bahas masalah sing bener sapa wis. Saiki aku mbek awakmu kan kanca apik yo. Wis apa besti? Aku lek duduk kanca apik wegang ngandani awakmu plas. Ibaten awakmu salah. Umbe to Umbe rame rono-rono kate gepuk aku. Yo ndak omes jenenge kesabaran ngono watese plas. Yo, Tak sikat ngono wis. saking kon iki dudu boloku please ya. Pokoke tak sikat irungmu please tenan iki. Wis saiki ndak usah mikir ngono wis. Iya, Saiki apa? awake dhewe iki wis awake iki damai ae plas Iya, awake dhewe. gak apa-apa Ya damai wis gak sing apa-apa. masalah mambeng iku ilang wis clear lah. Iya weh, tapi aja dibaleni bener ya. Loh, yo awakmu iku introspeksi dhewe sih. Iya, weh, aku Awakmu yo ngerti, aja dibaleni maneh Iya, weh. sikap koyo ngono iku. Siapa karep bisa iki? Adewe iki. Damai apa ora? Yo aja metenteng ngono plas. Tanganmu iku aja koyo wong nantang koyo ngono lungguh sing apik. Ngene. Loh, jane karepmu iku piye sih? Ket mau kita rungono. Akhirnya njaluk sepuro kok gelut meneh. Hah? Ceritane iki ket mau petang-tengan ae. Punya sepuro ngono. Loh. Si karepmu ya apa iki? Loh, karepmu pisan koyo apa? Ya apa iki? Gelut ta? Loh, Hah? kating jaglut maneh awakmu? Gelut ta? Loh. Wis, ngene please. Adean podo anak-anak please ya. Ade wis tuwek. Yo ngerti ngono awakmu. Yes, saiki wis ade wae jadi sepuro kaya aku please ya. Yes. Ya wis ya. Sing salah wiki kuwi aja dilebokno hati ya. Ya wis.